Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Muhammad Nazar Alfaras, absen Rolikur, Sekolah Suas IPA Lur, nyanyi Citro, Tidik Pop. Wong sing tak tresnani lendani janji apa ora eling nalika semono kebambang wangi jroning tata iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya ngene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira kudu lamis wae. Teko berjani janji apa mergo kanan uripku iki larat pondo siji karo uripmu aku nelongso mergo kebacu tresno ora ngira saiki citro iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya kene remuk iki yen eling janjine ora ngira kudu lamis wae. Kowe ngerti teko berjani janji apa mergo kanan uripku iki berat
padha siji karo uripmu aku nelongso mergo kebacut tresno ora ngira saiki citra aku nelongso mergo kebacut tresno ora ngira saiki citra Matur suwun